Ya mangga Mas Riz, kenapa Mas Riz? Karena BRT oke. Oke. BRT iya. Kauruhono paguyuban iki Kane kawruhana paguyuban iki. Terus Anggrek holes tarining budaya ane amrih lestarining budaya. Ya. rumaksa sekabehane Are urmeksa sakabehane. nadyan kepala aku Nadyan kebak lelaku ojo sumlang cilik ati terus mulai cilik ati. wayang dadi tulodo Wayang dadi tulodo mugi ora ayu ame mugi ora ayu. antut samya rumaksa ora bakal selak budaya sayakti Orang bakal selak budaya sayakti. kelakon bagya mulya Terpangan kagak Mas Riz luar biasa. Siki yo seneng nonton wayang yo budaya yo ini yo seneng nembang. Leres, ini kok jangkep. Lah iya. Wayang tanpa ada penonton, tanpa ada penggemar ya hampa. Wah, gampang Mas Estu. Jadi ono wayang ya enten penontonnya, enten penggemarnya. Mula aku jaman itu deg-degan itu orang yang penontonnya belas apa bakal kewilangan malah yo muni kuwi to. Wonten nek iki kok. Pokoknya wis sing menika sing sinten mawon dalane sing penting wayangan. Leres nang. Mas Nuwun, Pak Ditres. Nggih. Lho, jenengmu sapa, Mbak Sayu? Kula cerita Pak Dik. Cerita. Cerita. Kadung Kresna menika kula kituraken dhumateng Mas Mudin saking Soko Kalengdono Klaten. Oh iya, lagi bergabung ya Pak iya.
Dek, Cahayu. Jawa, Pak. Ini kadung kesel karena sapa, Nduk? Pak Martosabdo nggih. Simbah, Simbah, nggih. Pakmu ini. Iya. Mangga terus kan, Nduk? Ya, mangga. Pak Matur nuwun sanget, Nduk, Cahayu. sami-sami nggih, Pak. Selama wis becik mung gari dandan-dandan rekang sithik-sithik ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Lah iya, apa belum melu aku ngono. Lah iya. Kandhani. Oh ngono, bisa